dawuh Sang Mahakmarsi sumenewa sawetara mula kowe tak awe supaya bali mrene merpegi jugruganing Baluwerti iki sakwise ana lakon jugruging Baluwerti awit katrajang dening putu-putuku Kurawa rasane atiku rumangsa kelangan mula apa sejatine ingkang dumadi ana ing jugruganing Baluwerti enggal dawuhna para kadang sentana iku supaya nyingkirake jugruganing Baluwerti kacarita nalika semanten para kadang Kurawa dupi wis nyingkiraken jugruganing Baluwerti priksa Prabu Dastarata miwah Dewi Gendari ingkang seda sarimbitan kajurgugan Baluwerti kagiat kadura kawekasan Prabu Duryudana mulat wandhanira Sudermanira kekalih ingkang kajugrugan Baluwerti lan sak jugruging Baluwerti kinarya lumajar para kadang Kurawa ateges angganira Prabu Dastarata miwah Dewi Gendari den idak-idak para putra-putranira nenggih kadang Kurawa jeleh kepati kaya sendaren kapipiting maruta Prabu Duryudana wau. Surem iwang kala pimping ler mangukswa kang layon waduh Kanjeng Ibu waduh Kanjeng Rama waduh Kanjeng Ibu waduh Kanjeng Rama waduh Kanjeng Rama paduka seda Kanjeng Rama waduh sedaya dosa kalepatan kula ingkang matumpa-tumpa Kanjeng Rama Dastarata miwah Kanjeng Ibu Gendari ingkang agung pamenggunipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu adayeng Kanjeng Rama kenging menapa paduka seda malah dipun idak-idak para putra klebet kula. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, mboten jarak. Mapan kula mboten ngertos nek paduka seda upama kula ngerti rak ya ora liwat dalan kene. Waduh, Kanjeng Rama kula mboten saged pisah kalian Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Kula aturi angentosi wonten ing bari pangarabari panganti-anti Kanjeng Rama. Aduh, Kakak Prabu Dastarata kenging menapa paduka ingkang kula gadang-gadang mangkih menawi tumapak perang Bratayuda Kakak Prabu Dastarata ingkang kula jagokaken saged ngayomi ingkang putra nanging perang dereng paja-paja dumados paduka malah sampun seda malah sarimbit kalian Kang Mbok Ayu Dewi Gendari Sengkuni Duryudana mapan lakon iki wis tok jarak ana bebasan anggonmu nangis lohmu dadi ludira Dastarata lan Gendari ora bisa waluya jati temahan waluya maneh iki wis dadi keparenging jawata kang karya jagat dene Dastarata kalawan Gendari anggone
kajugrukan Baluwerti. Jugrukane Baluwerti kinarya lumayu putu-putuku Kurawa iku ngunduh woing pakarti. Kena sote Adi Begawan Abiyasa duk nalika Pandhawa lan Kurawa padha rebutan Lengatala. Dursasana lan Duryudana nggledheki serban agemane Adi Begawan Abiyasa ingkang mangka Dursasana anggone ngudali sorban sing diagem Adi Begawan Abiyasa nganggo ampean. Satemah sakwise Adi Begawan Abiyasa enget nibakake sot. Oh Destarata, endah-endah kowe duwe anak akeh nanging ora iso ndidik, ora iso mulang muruk. Satemah anak-anakmu Kurawa padha wani karo mbahne. Yo sesuk kowe bakal ngunduh woing pakarti. Sak patimu kowe bakal didak-idak anak-anakmu Kurawa. Wis Duryudana lan Sengkuni damar mancung cinupet prayoga kuwandane Sudermamu sakloron enggal rinukti satataning panembah. Lamun ing samengko swasana wis tentrem enggal menggalihake kepiye prayogane dumadining lelakon. Monggo kula dherekaken sang penembahan. Saya sru pengamukira bala srewu nalika semanten negari Ngastina wis katekem dening bala srewu arsa kauntal dening bala srewu ingkang tumurun dewaning Rahina Sang Hyang Bathara Surya bertek-bertek saking ngendi nggih Kresna enggal engeta nggih rajuten duka kita. Yen Kaki Prabu Bathara Kresna kita kudu enget lamun perang Bratayuda Jaya Binangun iku yekti dadi jangkaning para dewa. Kalamun kita Wusti Wikrama dadi bala srewu utawa dadi brawira kang kaya mangkono iku aja kok mung negara Ngastina. Jagat raya saisine jeneng kita lebokake ning waduk kita bisa kelakon.
Nanging elinga lamun jeneng kita Arsa Mangsa negara Ngastina, kita bakal mbubrah jangkaning dewa. Enget ya Ngger. Perang Bratayuda iku dudu perkarane Pandhawa lan Kurawa, nanging iku perkaraning jagat enggal racuten duka kita Ngger Kresna. Kene temandang nganti gembrobyos kringete. Lah kok kono ning gendongan malah turu. Setyaki, kula Koko Prabu. Ora memper banget pun Kakang iki ingkang temandang nganti mijil riwe gembrobyos malah kowe turu. Inggih. Mapan weteng wareg. Mongko mireng gongso nganyut-anyut dipun sindeni para waranggana ingkang ayu-ayu. Wah, lajeng les-lesan raosing pendelenganipun ingkang rayu. Setyaki pancen Bratayuda Jaya binangun ora kena diendani. Yayi Prabu Duryudana wangkot ora gelem minangkani kang dadi panune kadangmu Pandhawa. Sajrone pun Kakang rembugan karo Yayi Prabu Duryudana, yektipun Kakang miling-miling anggoleki ana ngendi lenggahe Yayi Dipati Karna. Nanging sajak ora sowan. Ingkang mangka rasaning penggalihipun Kakang kumudu kudu kepengin ketemu Yayi Dipati Karna. Ayo enggal dibacotake Wahana Rata. Ing samengko pun Kakang bakal sowan ana ngersane Ibu Kunti Talibrata ing panggombakan. Muga-muga ing marga bisa pinanggya karo Yayi Dipati Karna. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Kayune Purwa sejati wetu ana pangkeblat godhonge mega
Pratopo kangen kembang lintang taloga langit samine daru kilat wah surya lanteng klutuhipun lawan udan pucuke koso tungkah pratiwi oyote bayu jero ler tandure sumiler kinarya sambeting carita ingkang aglah wonten ing madyaning jagat pakeliran punika winastan kayon ya sinebat kayon purwa sejati lamun kayon ya kayon purwa sejati wis manjer jejeg wonten ing madyaning jagat pakeliran pratandha yen wis wancine gara-gara bumi gonjing mandhelong kang langit samudra kocak sumamburat pindha kinebur banyune goyakang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh ing bayu bojro ngakoso jumagluk swara lir gelap sosro
kekayon geng rebah yayah dibabati katempuhing Pancawara goro-goro candraning goro-goro ing madyaning jagat pakeliran goro-goro tanggap warsa sirah juga mangsa Kartika ing pungkasaning jaman Kaliyuga ngancik jaman Satyayuga watake goro reh kagiri-giri magenturan sinartan swaraning Gundala Sasra Kluwung pating palengkung teja mangkara-kara gunung longsor tarung padha dene gunung akeh kayu sol kaprapal belasah katempuh latu mangalatarat sumuira sumunduling antariksa sumerambah kayanganing para dewa temahan gawe geger para dewa dewi hapsara hapsari samyapa yang payingan bingung bilunglungan ing arcapada keparak ketiga dawa satemah lemah blegak nela sak depa-depa brol mijil gegremet kang mawa wisa labang sak kendang-kendang kala jengking sak ceting-ceting ketonggeng sartane ula welang lan weling geger puyengan jagat raya kang ketaman gara-gara wayang wewuyungan solaing jalma manungsa ingkang samya ngungsi gesang ngeyup yuwana golek urip budidaya nyambung nyawa nanging kacihna sedaya wawus tanpa guna labet pandhita wis ilang kasutapane satriya wis ilang kasatriyane narendra wis ilang keprabone ana bebasan kali ilang kedunge pasar ilang kumandange wong wadon ilang wadine gedhe cilik nom tuwa samya rebut ngarsa ngluru boga datan wigih ringa-ringa satemah tilar kapribadene kang binujung amung swarganing raga datan mitang sangsaraning liyan uger kasembadan apa kang sinedya pepejah susul sinusul wimbuh watak drengki serei dahuwen panasten patioben toyok pinoyok wada winada sangsaya ngrembaka kaya tukuling jamur ing mangsa rendeng wekasan kulit bedah dodo pecah getih wutah sinala tangising bocah lolo panjeriting para waranda sayekting jaman goro-goro kebyaring raja Brana pengalembana endahing rupa lan raga ngratoni keblating manungsa nanging manungsa ingkang tansah tatak imane manungsa ingkang tansah eling purwa madya wusanane eling marang panembahe lan eling marang Gustine datan kingguh marang pangaribawaning goro-goro sayekti goro-goro ing madyaning jagat pakeliran amung kinarya ngurmati wijil nyorpat punakawan alon hariri kayon katiuping angin sumyak swaraning kang karengyan samirono mawar kulawan ririt lumrang gandaning kang puspita sang Wijawara ambreng nglir swaraning Maduranta
waduh. Lakuku tak kebut wiwit saka 9:30 menika Petruk saking Tegal Kenanga Tirta Nirmala Kasihan Bantul. Nembe saged sowan wonten ngersanipun para pepundhen kula, para priyagung luhur pepundhen kula, para bapak anggota dewan DPRD tingkat 2 Bantul. Saha para pepundhen, para luhur ingkang kepareng ngasta wonten ing Pemda Bantul. Saderengipun kula matur ing kathah-kathah keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti katur wonten sanipun para pepundhen kula. Kula ngaturaken sedaya kalepatan. Mbok bilih anggen kula sowan, anggen kula caos panglipur taksih kathah duna dungkap. Ngengeti kula rumaos mila pancen kula sanes asli titisan Petruk. Nanging kula menika namung wonten sekedhik titisan seni ketoprak. Pepundhen kula suwargi Bapa Ngadimin ketoprak RRI Ngayogyakarta. Dene anggen kula nderek lelumban wonten ing jagating seni pedalangan. Menika kedah kumedahipun kula ngrumaosi pinangka generasi muda ingkang gadahi tanggal jawab nderek nguri-uri memetri nglestantunaken ngembangaken ngrembakakaken saha ngagungaken budaya bangsa. Mila nggih mrica kecut sauni-unine menawi wonten kital-kitule ngatur ingkang boten nuju prana penggalih saestu kula nyuwun lumunturing sih wilasa saking panjenenganipun para pepundhen, para bapak anggota dewan saha para luhur ingkang kepareng asta wonten ing Pemda Bantul. Dene Petruk ngaten nika kula mboten tedhe ngaling-aling menika putra siswanipun Ki Timbul Cerma Manggala saking Patalan. Rehne kala mben dipun timbali panjenenganipun Bapak Bupati Kepala Daerah tingkat 2 Bantul, panjenenganipun pepundhen kula Rama Dr. Andes Haji Idam Samawi ingkang sinengkuyung panjenenganipun Bapak Ketua DPRD tingkat 2 Bantul, panjenenganipun Bapak Agus Wiyarto Sarjana Ekonomi. Petruk dalu menika kadawan supados caos panglipur. Mliginipun para warga ing masyarakat Bantul umumipun dhateng para sanak kadang, para pepundhen ingkang taksih sami mriksani lumantar siaran TVRI Yogyakarta. Kejawi kula ngaturaken sungkem pangabekti ingkang kaping kalih kula ing mriki ngaturaken sanget gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Bupati, panjenenganipun Rama Dr. Andes Haji Idam Samawi saha panjenenganipun Bapak Agus Wiyarto pinangka Ketua DPRD Bantul ingkang sampun nampi pasuwitan kula. Ing sekawit kula nderek ngabdi wonten ing SMP Negeri 1 Semanu Gunung Kidul ing samangke sampun dipun keparengaken nderek ngabdi momong lare-lare kapindah tugasaken wonten ing SMP Negeri 1 Kasihan Bantul. Pramila sepisan malih kula ngaturaken sanget genging panuwun. Kejawi saking menika ing dalu menika Petruk sowan wonten ngersanipun para pepundhen sinengkuyung dening para kanca pengrawit menika kanca pengrawit paguyuban karawitan Laras Muda Irama menika saking tlatah Bantul Iring Kidul nenggih saking tlatah Parangtritis ingkang dipun pandhegani dening kadang kula sepuh Kang Mas Abu ingkang asta rebab menika. Mila nyuwun pangapunten dumateng para bapak, para pepundhen, para pamriksa lan para pamiarsa. Rehne menika kanca pengrawit menika nembe dalu menika kepethuk kalian Petruk.
nek padatan Petruk njenengan beto kanca ning rehne wingi kalah dhisik kancane Petruk niku pun nampa rembug ngiringi kadang kula sepuh wonten ing Gunung Kidul. Mila dalu menika ingkang sowan para kanca seniman grup karawitan saking Parangtritis. Pesinden ingkang sowan wonten gangsal menika kula urutaken ingkang saking sisih wetan menika Nona Susmi menika adik kula piyambak menika dereng kagungan garwa. Nek jane mono Petruk ki ya kepengin duwe bojo sinden. Ning sing arah bojoku kae ora arep tak pegat, ning sesuk arep tak goleke imbuh penyanyi. Lajeng menika ingkang sisih kilenipun menika Ibu Sukini menika garwanipun Mas Abu ingkang rebab kala wau. Kilenipun malih menika Mbak Yu kula Marinem. Menika kala wanci menawi ngetutaken Petruk ngringgit wonten Jakarta ling aku jenenge Marimar, men kaya wong luar negeri. Menika amit-amit Mbak Yu Marinem menika taksih SMP, Pak. Ning mboten sekolah menengah pertama ning sampun manak ping 4. Ewa semanten senadyan SMP tasih STNK. Setengah tuwa ning isih kencling suarane. Lan kencling liya-liyane ngono. Dene ingkang sisih kilenipun menika ibu kula panjenenganipun Ibu Surni lan ingkang mepet kambil menika Mbak Yu kula Mbak Yu Prastiwi. Matur nuwun Mbak. Ngene iki alang ujure Petruk saka SMP 1 kasihan ngene iki Mbak. Sowan kula wonten ing mriki dipun gelaraken ringgit kabeh ming prada Mas kagungane pepundhenku panjenenganipun Bapak Agus Wiyarto. Gamelan kagungane pepundhenku Pak Ditimbul Cermo Manggala. Coba tak cobane larasane. Momoji Gudeg Yojo ora edi ning mirasa. Rehne anggenipun dawuh para pepunden kula kedah metruk cara klasik mila menika ndudah kagunganipun para pepunden para pujangga ingkang sampun misuwur wonten ing era rumiyin. Gudeg Ranggan ora edi ning lumayan. Ujubipun ringgitan dalu menika mboten langkung ingkang sepisan menika nderek mangayu bagya hari jadi Kitha Bantul ingkang kaping 173. Mugi-mugi kanthi sampun ngancik yuswa 173 adegipun Kitha Bantul ing taun ingkang badhe dhateng para bapak pangarsaning praja saya gumregut anggenipun budidaya ngupiyakaken murih warga masyarakat Bantul sangsaya mulya gesangipun manggih tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata lan raharja. Ingkang kaping kalih ugi mangayu bagya purna tugas para bapak pepunden kula anggota dewan DPRD tingkat 2 Bantul masa bakti 1999 kalih 1000 sekawan. Mugi-mugi
menapa ingkang sampun katindakaken dening para bapak anggota dewan ing taun-taun kepengker manfaati kangge warga masyarakat Bantul lan ing pengangkah ing samangkih mugi-mugi para bapak anggota dewan ingkang badhe dateng sangsaya gumregut anggenipun ngupiyakaken mulyaning warga masyarakat Bantul. Kaping 3, ringgitan dalu menika pinangka wujud kepedulian Pemda Bantul. Anggenipun cawe-cawe nderek nguri-uri nglestantunaken ngrembakakaken saha ngagungaken budaya bangsa mliginipun kabudayan hadilugung utawi hadiluhung ingkang winastan ringgit purwa gagrag klasik gagrag ngayojan. Senadyan gruwal-gruwal jane Petruk niki nggih ora dong gagrag ngayojan sing asli iki kok kaya ngapa ya ora dong ning sak gaduking manah sak kadaring lampah anut kadiwasaning panemu. Rehne kadiwasaning panemu Petruk nembe saged kados ngaten mugi-mugi mangke awit saking masukan saran lan kritikan para pamirsa saha para pamriksa mangke saged andayani Petruk sangsaya majeng. Ingkang kaping sekawan ugi kangge kanca cegah wungon para pepunden ingkang dalu menika sami lenggah wungon tetuguran sinambi munjukaken umbul donga nyenyuwun wonten wesa dalem Gusti Pangeran Ageng Maha Agung mugi-mugi pemilihan umum ingkang badhe tumapak benjing tanggal gangsal Juli pemilihan presiden menika sageta lumampah kanthi lancar tanpa wonten alangan setunggal menapa. Para warga masyarakat lan warga negara Indonesia ingkang sampun kagungan hak pilih monggo anggenipun ngginakaken hak pilih kanthi sak sae-saenipun. Sing menang utawa sing dadi presiden mengko sapa wae itu adalah merupakan kemenangan bangsa Indonesia. Monggo Bu, pun slepekaken songo monggo Bu. Nono Yusuf Petruk angger metu terus mesti crigis ngerti wektune wis jam 2:30 jam 4:20 kudu bubar malah nyuwen-nyuweni ora ngoman-omani sing mburi coba kae lo kae lagon campursari ning cara klasik kae lo kae kae lo kae pantes kanggo patulan
wis kanggo perjuangan persatuan pembangunan dagang buruh tani nara praja lan tamtama tetep bersatu Indonesia. Pun slepekaken Bu. Ayo kanca Gudeg yuda kan gareng kae lho kae. Coba Kakang Mbak Yu jolali welingku yen kowe lumaku. Montor balik jungkir akeh korban kedrawasan dulai mesake sing nyawang aja padha lena elinga tatahe nyawa. Kiyaine jegunggat jenggur, wah nek ora tak tinggal mlayu melu-melu kiyaine. Tunda gagate ngarang Trisundinayang jati kapan mongko mongko limo candala mongko limo candala leng-lenging jagat sanyata
patupate ula lanang Triwat Kotra Tundha yen pitik kula ubendha patupate kula lanang nandung nampa dungdang lajeng kemawon Bu menika rehne wekdalipun saya ngoyak kula nyuwun pun berkahi menika wonten ingkang ngersakaken jineman uler kambang menika dipun pisungsungaken kagem panjenenganipun Bapak Bupati Bantul saha Bapak Ketua DPRD Bantul monggo pun pinangkani uler kambang kula nyuwun Ibu Surni monggo senadyan ki ming jineman uler kambang mung seklimah ning mesok angles
neng jroning pikir. Para muda dadya satriya utama miwah angluhurna manembah kang maha kuwasa lila lan legawa ngrungkepi nusa lan bangsa kang sanyata. Pancasila dadi dasaring negara padha anulada pahlawan ingkang wis sirna korban jiwa raga ambrasta budi angkara kanthi undang-undang dasar 45 iku kang sanyata saka guruning negara. Ayo para muda padha cancut tali wanda. Napa niki mah kok lepenek dijogeti? Iki mau jineman uler kambang. Surasane wiwit biyen nganti saiki sing jenenge perjuangan kuwi tetep dibutuhake. Nek biyen nalikane bangsa Indonesia isih dijajah dening bangsa manca, perjuangan kuwi kanggo memerangi penjajah. Saiki perjuangan kanggo memerangi kemiskinan lan kebodohan. Nggih. Muga-muga kanthi usahane lan pambudidayane para pepundhenmu, para bapak ingkang padha ngasta ana ing Pemda Bantul uga sinengkuyung dening bapak anggota dewan anggone ngupiyake utawa mbudidaya mujudake sumber daya manusia yang berkualitas bisa kasembadan. Nggih. Muga-muga mengko anak didik ing tlatah Bantul bisa dadi anak didik ingkang cerdas, berakhlak mulia, berkepribadian Indonesia. Nggih. Para mudi dadi putri sejati miwah aja lali manembah kang maha suci setya mring negari sumungkem ibu pertiwi kang sayekti. Emansipasi temah mahanani wanita luhuring budi wis ora jamani yen dianggep kanca mburi kanthi asesanti ing ngarsa anuladani ing madya mangun karsa yen tut puri handayani tuhulu berbudi tresna asih mring sesami. Penak ta mo? Penak. Niki ya ngono. Sakniki kalungguhaning priya karo wanita niku padha emansipasi wanita. Niki diperjuangke dening Ibu Raden Ajeng Kartini. Sakniki contone kathah wanita sing dadi pegawai negeri, wanita dadi camat, wanita dadi polisi, wanita dadi menteri. Ning sing durung ana bong supit wanita. Nek bong supit wanita mengke ana, Kang Abu niku supat supit malah cotho. Adimu Petro diundang. Petro, kula kene iki ana sawetara wektu kowe ditimbali kiyaine. Nggih. Kula nyuwun larasanipun slendra pathetipun menyura. Badhe nyekar menapa? Kula nyuwun dipun paringi sinom Bu. Salah setunggal sinom mangke dipun dawahaken rujak jeruk. Monggo. Sinten ingkang badhe maringi mboten sayon? Monggo. Cul. Sayon.
Laras iki pancen larasane nggone simbah iki rada dhuwur iki nok. Iki jane ya meh padha karo nggon aku ngomah kae. Suwukane padha le angles. Ming kuciwane nggone Pak D iki perunggu nek nggon aku isih plat. Dadi nek iki pomo ditabuh suwukane sum. Nek nggone gareng kuwi bererererer. Yo men. Sesuk suwe-suwe ketularan duwe perunggu mau. Monggo, Mbak.